Lah, lho bos, iki ceritane aku pas arep ning telagan to ning kena ngerjo lah, iki ternyata eneng wong loro sing asing ki aku gak nate ketemu. Jarang ketemu lah iki beliaunya tiba iki. Terus. Ternyata ning kene. Nunge kok metu ngene piye? Jak papere. Hah? Ki nek kancane. Proyeke bodho mulih kabeh. Mulih kabeh wis. Tahun baru. Engko bali nek tanggal piro? Dino Selasa. Dino Selasa bali nek. Berarti sopo piye no, Jak? Sepi. Ora ra rencanane we pengen dijak ning ndi? Eh? Dak ning ndi ya, dak metu. Metu ning warung ya. Sesok piye? Atang tunggu mah ra gelem. Ya ada apa-apa tunggu mah ya lu dhewe. Saiki kon tunggu mah gak gelem. Gak gelem ta metu wae ta. Padhuku wedi to, Jak? Yoga. Jane sing mbok deni apa tak tekoki? Gak wedi aku. Lah pengen dhewe mosok engko. Di rumah. Lah nek wong loro karo Mbah Mupir ndak Mbah Pir iso HP-an to yo. Iso to. Awak ayo. Ono bro iki kae ternyata Pak Pir iki dongaran kok metu Janur Gunung layak ndemke mau wendung peteng barang kok malah nyilak. Lah iku wis ora sida udan. Jagung wayah njaluk banyu malah kono metu. Lha tu kono e yo. Yo ulang-ulang. Lah yo mbok to murah. Alah kletik-kletik no terangin gede terus ilang ya. Kleret tau diloroi. Yo, kleret tahun diloroi. Ora lho ini kok manmi to, Sak? Gung mangan aku. Gung mangan. Lah Pak Pir pengen mangan apa? Soto apa gulai? Eh? Ndang. Lah ki to. Apa ijel ono iki? Piye, Mbah? Hah? Makan apa? Makan apa? Warung Ayu. Warung Ayu kono. Lah Sramat iki semanten mati. Sampun. Lah ndi tapi ning warung kok gak pesen popo to? Nggih. Oh, pesen kopi. Iki wonge tersangkane. Piye-piye aku pengin ngerti keluh kesahmu setelah kamu pulang dari Bali kan gak ikut ke Kenongerjo. Kowe langsung ncak Surabaya. Apa yang kamu rasakan? Turu angler. Wis genah. Kan mikir caca aku. Lah kon delok vloge. Biasa ro. Ya Allah. Beli rene asine juga. Ora nek asine. Mbah kuwi apa ki Avanza tahun pisah. Tahun gajah ya. Tahun gajah mbuhi karo Pak Numpak apa? Anu kulan teng Surabaya. Iki mandek Surabaya. Ngono lho. Lah jelalah sing tak ono ki lho Avanzane ki lho. Perwadalan asine bolong-bolong lho. Lha piye ceritane geger genet ya? Geger ya tanah maklar ya biasa. Koyoan penumpang koyo anak awakmu. Heeh. Angger enek kene enek gegeran. Angger enek nang dindinggon. Geger nang dindinggon iki tanah. Apes, Bos. Lah iki sate telepon lho. Kancaku gelem 600 apa 700. Lah wis kiai lah, padha. Terus? Ya wis lah. Selamat menikmati. Kae sing ngetere yo kae wong tuwek kae. Lho. Pas jek engkel-engkelan kan wis jek enek to. Aku wis ngalih. Hah? Pacu becak rene kono. Aku jek mulai sik kae. Oh iya layak geger genet. Alah. Lengen yang tak pedot iki lho. Dadi endeng-endengan. Terdendengan teman war ya. Lah tanah bungurase iki wis ngono kuwi ya. Sing terminal ya. Piye menurutmu? Menurut gak popo ya ngono iki. Geger ning terminal perkara penumpang ngono iki. Iya. Kadang mulai si online karo gambane kono sido. Wis. Alah serobot-serobotan ngentek. Ya model sik serobot-serobotan nang kewe-kewan ngono ya. Iya, tanah golek penumpang, matamu kowe sedina utuh ora penumpang gaya piye gaya nesu ya. Ngono apa? Lah iki ki teko iki. Berarti nek sapa sing engko bar iki kowe tak jak ning alun-alun cah telu kuwi biar tak dudoi lampu. Dus menek pring. Ya ngopi sik. Pak Pir jalon apa Pak Pir wi? Wewe apa Pak Pir? Wewe mangan apa? Enggak. Oh enggak mangan bos, Pak Pir enggak mangan eh. Kopi enggak. Ya kopi cilik ae. Ya.
Bro. Iki neng kene neng Surahmat, terus neng jero iki neng anu iki Poro Danyang Lelembut iki. Becik sore kok terus mau metu iki kok semayanan. Lendri ta Budi, Mbak Nani? Oh, alah. Ngetan. Ya aku nak pawancara karo iki masih perkara anu iki kok. Lodok iki kok. Gak piye-piye kok guyu. Guyu kita atimu seneng piye-piye. Mulai live kok kene to. Lah kok jam 02.30 iki ngonten karo bojone to. Kuwi ngonten apa kuwi kok bengi-bengi ngonten kuwi lho, heh. Ngonten apa? Lanang iki negara kok ibarat kayak santri gak apal jadi kok ngawur. Ya. Ada umpesat. Kayak Quran suwek. Piye diguak malati. Bong ae pedal. Lho iki. Dipeng terus diombe ya. Kak bar iki ya bar iki engko wong papat aku, dukawan, Repiki, kowe iki engko aku arep engkae kejutan. Kejutan kowe iki oleh hadiah, ngono lho. Hadiah iki tak sampekno. Ini Mas Tropong ya, tonyoni raimu. Wah, tonyoni raimu Mas Tropong. Tenan. Soalnya tersangka. Tersangka. Ono bro, gua tunggu neng vlogku berikutnya bro ya. Aku tentang ki wong telu ki tiga serangkai ki sing apa ya cara anu? Residivis perencana gitu cara anu. Bangunannya perencana. Otak ya. Mulai perman bakso lah kok lihat lolan. Aku jangan. Nah, kono. Ya. Tanpa terencana dengan baik loh Mas. Ya kita nang baik. Aku tak wawancara karo Pak Ber aku. Piye iki sok kapan awake dhewe iki ning warung ayu nganggo mobilmu ya? Nganggo mobilmu kok nak masalah bensin barang gampang kok tak tukokno lah, tapi jerimu gembos. Maksudnya apa mau gembos iki digoreng caruban terus dikumpul ning caruban no cek mampu apa ora? Pengen toyo ngono lho. Kenek. Maksudnya gak entek rumpes iki gembos entek ngene iki lho. Gak ya. Oke, sesuk iya. Sesuk karo Pak Fir maro ning warung sapa kae? Golek warung sing sweksi ngene Pak Fir ben guyang-guyu. Sedeng wong limo. Lah wong limo ya aku kowe kuwi tambah loro gaya pas to. Lah wong ya mantemu tuku montor kaya montor kodok ngene iki lho. Gak kurang ombo. Orang karepe tumpake dhewe. Heeh. Ngono bro ceritanya bro iki mama aku pas arep metu lah jelalah ketemu Pak Ben ning warunge Mas Hendri Lento. Tapi Mas Hendri Lento niki ora enek mergo liburan ning nggone bojone kono. Lah jere nopi mulai tahun baru. Nah, tahun baru. Iya, mulai. Mulai. Masa sewopi nang Kiambang ya, Sak? Sewopi nang wong lho. Sak akar takok wis, Sak. Kowe prai, Sak. Prai. Prai kesibukanmu apa, Sak, nang masak? Sibukanku ngeblok. Ngeblok apa nek mau? Ku ngeblok. Kok iso ngeblok? Ku. Males. Ya mendung nek mungkin. Lah apa hubungane ngeblok karo mendung to, Sak? Ya tak kira ki udan to, wong ngeblokane. Lah sing ngeblok tukane sakeh kok. Oh, ono ya. Kok terus apa? Ngono bola. Tolong di apa? Ditonton ya channelku ngono lho. Tolong tonton channelku ya, Bos. Ramekno. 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 Terus Mas Rizky aku gak ngerti Zak Demben tiba-tiba ya duit channel to. Gue ndek bengi live kok. Ndek bengi live. Live para aku. Kentenan aku. Neng kasih bu. Neng gurih rumah. Neng gurih rumah. Masang apa ini? Keramik. Kok jirimu mendem lem ini lem apa? Tidak kok mentek ngelu mendem lem. Gulewi. Gak ada Mas Rizky. Wah judulnya gak ada Mas Rizky. Iya. Mendem lem. Mendem lem.
Terus rencana wis sesuk kuwi ngevlog apa sak-sak. Mulih dipikir awet saiki. Vlog apa karo Mbah Pir iki jan ning sawah. Sawah iki wayah ngopo ngono. Jan sawah. Suyoto. Woto iki ya, lha karo doyok itu. Aku ngono aku seprapat ora piur-piur ngono ya wis. Ya jagungku ki wayah ngrabuk, ngono enek udan pisan ta rabuk. Ora enek udan ya. Ora abuk. Abuk ku pun sekawit tok. Tak campur putih saithik tak akeh pun sekane. Jagung nak gak pun sekane kurang maju nalah lah. Jadi nek rubuh. Nggih. Nek gak iki ya. Alah yo 250 200 swidak ngono kuwi. Rabuk saiki goleane angel. Mati 300. Si 300 iki biasa rabuk larang. Larang to. Jagung pangan uler. Lah wis rene udan. Rene udan. Tapi sesuk udan deres iki. Wis tak delok kok gamanku sesuk udan deres. Jam pira udane? Sesuk kira-kira jam ya serolas maju mundur jam rolas lho. Wis udan. Awan. Ya awan. Gak ya, engko terus tambahan bengine. Terus. Neng warung. Karep Pak Pir, jam pira wae? Sesuk wae. Barisa ya, wes jadi barisa. Jaluannya rencana nih warung di. Gue nih meli apa tuh ganti. Nah ganti kita ya aku di pandangan meneh. Iya. Yeah. Nanti alun-alun. Pak. Ada. Neng alun-alun naik. Alun-alun. Pandangan ya neng alun-alun kuwi mbok arep gawa kol to nak kono kuwi. Yo malah bending to. Ono ya wis sesuk ya, Jak. Iya. Sesuk oke. Okay. Ono Bro, iki rencanane sesuk ya karo Pak Pir iki meh anu ning Warung Ayu, ning Warung Ayu. Kopi kudu. Oke, terima kasih. Ning Warung Ayu mungkin nanti arep ning alun-alun aku karo Pak Pir, mbok njaluk apa tak turutane sesuk. Oke. Okay. Eh? Tak turuti sesuk iki. Ono critane bos. Pokoke wis ngono ae, salam asoy, salam sehat, salam sepak teles. Wis ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.